Warga Mayangkara original. Geliak-geliak bareng kemampak kudu kang sami rasuk busana kang prajurit. Cemlarat kadya daro kang paira mencara kadya kluwung kang masara teng mega menika tapeng para putra-putra kang sampe pangarepi. Mayangkara original. Geliak-geliak bareng kemampak kudu kang sampeyan isih trogo. Anggone meneng ngrepat boyo pun mereka tulis ya bareng dulu Dewi Sogo Langit. Halo. Warga Mayangkara original. Halo. Mayangkara original. Jaranan sewu siji kreasi. Thank you.
Halo, halo, halo. Aus. Tebe saking malat dan alas parubanan ye ponorogo amit amit pasang kalipat abit semudu saking gerugul nyampe kekayonan suara nikat yodoh merekot yodoh merekot water saat yapi pun kekayonan menikah dutan yang terjuang koro-koro Prabu kalau sergi soho Prabu selek gembel kalau mau pecah berning wono-wono liralas boyo pakai wuh sakemah dati goro magiri di roso ngerepepeh arepepeh pindutin jomeng jaiwo terewap yanik palugon sang pati sigro anoto baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumregut lampahai binarung keprak swara anggate ku melar pake sorak-sorak nyoku moro pentaping moro putra-putra kang abeg kalambe Prabu Caleng Srenggi kados puti babaripun moro taruna muda meneng wasana ngaturaken sugeng siang sugeng mersani ngantos titi purnaning pagelaran Mayangkara original jemangkaing baris bayak siap siaga Thank you.
Sangkoro original. Jaranan sewisiji kreasi. Mas Heru. Opie. Percaya orang sampai anak aku jadi kempling. Dapat ya tenang. Ya lara percaya ya, ya tapi jadi. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa.
Ingkang mandhap wonten sapadyaning paugeran lampahe Prabu Kala Sregi saha Prabu Celek Gendel pating mlebyar pating mlebyar kerjane kadya maskur atus sibek. Tataning Prajakara Murka Prabu Celek Sregi saha Prabu Celek Gendel.
sami kalakuning para prajurit saking kanthi paten Ponorogo. Nyata prajurit kang kawutus Prabu Kala Dewadana. Aus. Lampai Prabu Jaleng Sreng Diambe Galang Kuning Koro Nayoko Prajurit Ingkang Kata Sunggalan Tuskawan Duswani Teh Tronggu Ngagemana Menggiri Patem Boyo Putri Kang Sulit Kewaringan Kedulu Dewi Songgo Langit Rojo Sebenang Goro Kang Migil Nekati Patek Kedulu Lampai para buceleng tergisau para buceleng gendel Ingkang agung busono yang dipeni Serta sulitnya yang warni Dasar pasih muda taruh maras marumah Cejulu iro para buceleng tergisau para buceleng gendel Kagemane tapi kiri patok boyo, kekereng jawi rame deh pasti mangan aku. Iya, iya apa yang korok? Paulo Putu Panjenengan ing siang menika rek wajiban paring panglipur dumateng iki papan panggenan nyuwun tambah pangestu mugi pagelaran ing siang menika kawis ing sampihala tinepih sakit dilaki Yang mayang
Sangkara. Kawula putu panjenengan. Hadir, hadirlah. Sembah kula ing kagungan jasad raga. Ingkang tasik kepenginan sukma nyawa lan roh. Roh kawujud manungsa. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Sedanten kemawon. Uga kita. Raga jasad ingkang tasik panggenan nyawa sukmo kata wujud manungsa ingkang saking wetan panjenengan doge akan merigi ingkang saking ler panjenengan doge akan merigi mayang koro ingkang saking gilen panjenengan doge akan merigi ingkang saking kidul panjenengan duke akan mriki puncer dados tunggal nyawiji ing mriki papan panggenan dumugi restu saking panjenengan ingkang kawula suwun kaliso ing sambi kula mugi tinepi lumantar donga saking panjenengan asa ketok kinabulaken dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Gusti Kang Murbeng dumati, Gusti Kang Murbeng ing jagat. Jagat sak isine. Sepindah malih. Ana ingkang kawujud jasad lan raga. Ingkang tasik kepanggenan sukma lan nyawa. Kang kawujud manungsa nyangkeng saking wetan saking weler saking kilen lan ugi saking kidul kencana panjenengan doge aken ing mriki sedanten ing mriki ing papan panggenan punjer dadi siji punjer dadi setunggal amargi ing mriki wonten gawe nggih menika kasenian kabudayan jaranan mayangkara original sandang kelawan supados akes ketok dados tontonan lan tuntunan dumateng sedanten kewarga donga pangestu panjenengan ingkang kawula suwun. Yo iku bagian niku. Dumo pangestu panjenengan ingkang kawula suwun. Wong eyang, eyang mayang kula. Tri sinau hadir, hadir, hadirlah. Sedanten kemawon. Punjer dadi siji manunggal nyawiji ing mriki papan panggenan ingkang tasik kawujud raga lan jasad ingkang tasik kepanggenan sukma nyawa kang awujud manungsa hadir hadir hadirlah tutup panjenengan ing siang menika paring panglipur dumateng warga mugi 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 kalis kalis ing sa sa sami kula
abange Sony anggene kowe bangsa rombongan anggene ngawuri budaya Jawi bukti tinebehno saking ilahi ha ha Wong wilahing sekare bawono langgeng sun puji maring pangeran sun puji maring pangeran mukti kaes eh sa bi Carito ing bumi Nuswantara Ponorogo le gobok ngurukno le sarehne kowe wis kateter ilmu kanuragan waro kowe bakal kabue kaluihan kowe bakal kabue kabigdayan hanangin kabe manungso ojo adikung adikuno ojo kabue ni kasombongan yen kowe sombong apa sing tak sombongke yen kowe kendel apa sing kok nyandelne wong kabeh sak dermo titipan ibarat wong urip kaya mampir ngombe Oh.
Mayang koro original jaranan sewu siji kreasi Erku Interpres Audio. Melati
yang sat rekmo wes nyoto bisa gawe rasa mulia. Yang korong original go.
Aus. Yuk. Bersama Mayang Koro Original di support sepenuhnya kalian Erko Interpress Audio yang sengaja sore ini hadir untuk menghibur khususnya masyarakat Sito Dadi dan sekitarnya. Serengenge sore iki atiku isi rasa sumpah nangis Mayang Koro Original mikir ke sliramu sing tak tresnani Thank you.
Thank you.
Sutresno Budaya mekaten medaliput pari rampak celeng srenggi dene sonten menika kalajengaken pasugatan ingkang angka 3 medalipun Patih Pujangga Anom Patih Pujangga Muda kados pundi babaripun para taruna taruna muda mleng wasana ngaturaken sugeng sonten sugeng pinerak sekeca Amarasan yang pasti dipurnaning pagelaran